Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'a wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalu as-sa'adatal haqiqiyata fid dunya wal uqbah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima bi qadri azamati zatika fi kulli waqtin wa hin amma ba'du. Para bapak, para rawuh, para sedherek sedaya jamaah pengaosan rutin wonten ing musala Al-Ikhlas pundi desane ini? Tawanganom, Magetan. Mugi tansah beta manfaat barokah. Saderengipun lajengaken anggen kita sami ngaos langkung rumiyin, monggo sami sareng-sareng maos doa kados biasanipun. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wansur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiyya rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qaiman bila zawali ya mubdi'am bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Ahumul Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Monggo maos suratul Fatihah pisan malih. Ndongaaken dhateng bapak ibu kita, mbah-mbah kita sak penginggil, guru-guru kita sedaya, para pejuang agami, pejuang negari, utaminipun para muassis lan masyayikh Nahdlatul Ulama, ugi sedaya para mursyidi thariqah al-mu'tabarah. Wabil khusus panjenenganipun Al-Maghfurlah Mbah Kiai Mustaqim bin Husain
kula Simbah Ki Abdul Jalil bin Mustaqim ugi murabbina wa mursyidina Ki Muhammad Shalahuddin bin Abdul Jalil. Sedaya kita dongaaken mugi-mugi tansah dipun ridani Allah taala. Ugi ndongaaken dhateng sederek-sederek ingkang nembe sakit mugi enggal pinaringan saras. Ingkang sakit manah mugi dipun tambani Allah dados manah ingkang sae. Ingkang sami ngadepi masalah, kesulitan, kerepotan, kesusahan mugi-mugi enggal dipun paringi jalan keluar dening Allah taala. Ingkang sami kebebanan utang mugi enggal pinaringan lunas. Ingkang nyambut damel pikantuk rezeki ingkang halal barokah. Ingkang sami pados ilmu saged nampi ilmu ingkang manfaat barokah fid dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Monggo kita terusaken catatan soal bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Atasi'ata asrota utawi catatan kang kaping 19. Marra wus liwat sapa Isa Nabi Isa bin Maryam alaihi salam. Liwat ala kubrin ing atase suci kuburan. Faro'a mongko mirsani sapa Nabi Isa malaikatal adzabi ing malaikat azab. Yu'adzibuna ingkang padha nyiksa sapa malaikat azab mayitan ing mayit. Niki mun mulut nggih. Mun diniati mulutan sisan nggih. Muga-muga dados sababipun syafaatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dhateng kita sedaya. Allahumma sholli ala Muhammad. Kula wangsuli marra wus liwat sapa Isa Nabi Isa bin Maryam alaihi salam ala kubrin ing ngatasé kuburan. Faro'a mongko banjur mirsani sapa Nabi Isa malaikat al-adzab ing malaikat azab dipirsani yu'adzibuna hale padha nyiksa sapa malaikat azab mayitan ing mayit. Niku liwat sing pertama. Ngoten. Ngertos enten mayit teng jero kuburan disiksa kalih malaikat azab. Falama insarafa mongko nalikane wis rampung gawe wis rampung sapa Nabi Isa min hajati saking hajate Nabi Isa. Dadi cara upamane wong lunga niku budale liwat kuburan ngriku terus ngantos pinten-pinten dinten pinten-pinten minggu pun rampung hajate Nabi Isa terus kundur liwat ngriku melih to. Nah, bangsa pun kundur malih marra liwat meneh sapa Nabi Isa alal kubri ngatasé kuburan sing dhisik nika. Sing jerone nek mayit disiksa niku. Faro'a mongko ningali sapa Nabi Isa malaikat rahmati ing malaikat rahmat. Ma'ahum kang iku sertane malaikat adbaqun utawi pirang-pirang baki minurin saking nur. Dadi nggawa suguhan sing pating gumebyar cahyane nandakno lek sing duwe kuburan iki wis gak disiksa. Kepara malah oleh pahormatan. Mula fata'ajaba mongko gawok. Gawok iku cara ngriki napa? Gawokake. Gawok ngumun. Heran. Heran itu bahasa Indonesia. Ngumun.
Fata'ajaba mongko gumun sapa Nabi Isa mindalika saking mengkono-mengkono kedadian. Wong budale biyen digepuki malaikat kok mulia wis disubya-subya. Fasalla mongko banjur salat sapa Nabi Isa. Wa ta'ala ndonga sapa Nabi Isa Allah taala ing Allah taala. Ndonga tegese nyuwun pirsa kok kedadiane kok aneh ngeten. Fa'auha mongko paring wahyu sapa Allah taala ilaihi maring Nabi Isa. Dijawab oleh Gusti Allah. Ya Isa, he Isa. Kana ana sapa adzal abdu iki kawula sing disiksa saiki ora disiksa. Biyen-biyene kana ana sapa adzal abdu biyen-biyene iku asian tukang maksiat. Biyen nalika uripe ahli maksiat. Tapi wa muzmata awit saking wis mati sapa ngabet kana mongko ana sapa adzal abet iku mahbusan ditahan dikunjara fi adzabi ing dalam siksa ingsun. Wong panjen yo piye tukang maksiat gathuke maksiat iki ya disiksa ngono kuwi. Cuma enek kedadian sing serada beda karo liyane. Napa niku? Wakana lan ana sapa hadzal ngabet kawula niki iku kotaro ka temen-temen wis ninggal sapa hadzal abet ninggal imro'atan ing bojo adon hubla kang isih meteng. Dadi nalikane mati kuwi ninggal bojo sing lagi meteng fawaladat mongko nglahiraken sapa imro'ah waladan ing anak lanang warobat lan ngrumat sapa imro'ahu ing walad hatta kabura sehingga dadi gedhe sapa walad. Anake lanang diramut sampai gedhe. Bangsa wis gedhe mulai iso titen wis mulai mandiri fasalamat mongko ndaftaraken sapa si imro'ah. Imro'ah iku sapa? Bojone mayit. Ngono nggih. Kita bojone mayit sing duwe anak iku mau ndaftaraken ing walad didaftarno ilal kutabi maring TPQ. Wis ngono ae wis penake omong. Kutab niku jaman biyen nggih perorangan sing ahli mulang uruk baca tulis. Zaman riyen niku napa istilah wong pinter niku nggih. Wis tergerak dhewe nguruki maca nulis. Perorangan. Saiki lak lembaga, nek PAUD, nek apa-apa PPQ. Nah. Bangsa wis diserana ning nggone tukang napa tengene TPQ baca tulis kitab falakona mongko nuntun sing bangsa ucapan niku jenenge lakona. Makna asline lakona iku ndulang. Makna asline napa? Ndulang. Lah nek sing didulangno kuwi bangsa unen-unen jenenge nuntun. Nek wong Jawa dile nuntun. Nuntun lagu ngono. Ben diterokno Indonesia tanah airku muridé nerokno Indonesia ngoten niki jenenge nuntun. Nah niki dituntun falakona mongko nuntun ing bocah sing lagi didaftarno niku wau pelajaran pertama gitu. Dituntun apa? Sapa sing nuntun al muallimu gurune dituntun bismillahirrahmanirrahim ing unen-unen bismillahirrahmanirrahim. TPQ kan ya saurunge diajari apa-apa liya-liya mesti bismillahirrahmanirrahim itu nggih. Nah.
Lho lagi diulang bismillah, dituntun bismillah niku lho. Anake niku. Akhirnya fastahya itu mongko izin sapa ingsun Allah. Aku izin. Masa anake ngelem-ngelem aku, bapake tak gepuki lak gak cocok. Anake iki ngumumne lek Allah welas asih, Allah welas asih, Allah welas asih, masa Allah welas asih kok gepuki terus ngono kan ya. Itu loh saya ngatakan. Jadi sebutan itu kadang-kadang pancen nggih berpengaruh. Mulane fastahya itu mongko isin sapa ingsun min abdi saking kawula ingsun isin an u'adziba ing to nyiksa sapa ingsun. U'adziba nyiksa sapa ingsun ing abdi binari kelawan geni ingsun fi batunil ardi ing dalem jerone bumi. Sedangkan wa waladuhu taya anake ngabet iku yadhkuru nyebut sapa walad ismi ing asma ingsun ala wajil ardi ing dalem dhuwure bumi. Masa anake ning dhuwur ngumumne Allah welas asih. Allah welas asih. Lah kok bapake ning jero bumi tak gepuki kan ya ora patut ah nggih ngoten nggih. Ora patut. Ya sak kejem-kejeme iki lek wis ngono kuwi ya paling enggak diringankan. Nah niku mula jenengan aja cilik ati lek duwe anak dan diwarai bismillah. Nek gak iso marai dhewe ya diserahno TPQ. Niku upama sampean klena ora patek ngurusi ibadah upama mati kok bar digepuki enek tambane. Ya tapi ya pakai dikepuki bermasalah okay. Bon. Niki salah satu napa nggih hikmah catatan penting tentang bismillah. Umpamane nek sing takok mosok mung ngoten tok lho. Iki ora masalah ngoten tok. Nun sewu. Enek jeneng disebut niku sing krasa dhisik dhewe sing nyebut apa sing duwe jeneng? Sing duwe jeneng. Lha ngoten lho. Mulane aja disepelekne ambakne ming nyebut ngono tok. Lah wong sampean iki lho nun sewu niki nun sewu kula pengalaman ngalami enten tiyang Nganjuk. Tiyang Nganjuk tran teng Sumatera. Lho niku lek wayah pilihan pendengar teng radio ngoten niku. Lho Sumatera lho. Asline wong Nganjuk tran niku lek njaluk lagu ya kuwi. Alon-alon Nganjuk kuwi. Kenapa lho? Lek disebut Nganjuk ngono kuwi sing rumangsa wong Nganjuk iki ya melok bangga ngoten to nggih. Nggih mboten? Nah, ngoten. Mulane sebutan itu dadi kebanggaan. Nek wis ora nek sing nyebut iki wis ora kaya ora enek artine. Ana kok ora disebut persasat padha karo ora ana. Ngono. Lek kowe duwe pangeran kok gak tau nyebut asmane pangerane meh padha karo ora duwe pangeran. Nggih ta nggih. Nek isih nyebut berarti sik nyebut. Daleme pundi Mas? Meneng ae. Daleme pundi Mas? Ora tak sebut. Lah iku bedhekane mesti enek wong lara ati karo daleme kuwi. Iya. Berarti kowe lagi duwe masalah daleme kuwi. Daleme pundi Mas? Sakjane magetan sakjane. Bangsa diurut-urut kok gak ngaku magetan. Tibake pancen ndek ning magetan diburu polisi. Jadi kalau nyebut magetan gampang konangan. Gitu. Nah, lek normal disebut sebuah nama itu mesti dia terkait. Ngoten. Saman mesti demen. Karo sing nyebut itu mesti demen. Nggih. Samane pamane sak rombongan ning makame Gus Dur. Terus bar tahlilan kon jero pondok, kon jero makam to metu kledreng-kledreng golek kopi apa golek mie.
Delalah petuk kula. Kula nggih pas nggih ngopi teng ngriku. Ora prejengane iki wong Magetan iki ngono. Aku ora usah nyebut jenenge, sebut ae Magetan. Ngelak melengak kabeh. Ene wong 10 rentek-rentek mlaku celuk kok ngguri Magetan, lha wong 10 melengak kabeh. Kekuatane sebutan iku sakmen. Mulane maca bismillah nyebut asmane Allah niku dudu perkara sepele. Dudu perkara sepele. Lah niki enek anak nyebut asmane Allah kate Ar-Rahman Ar-Rahim sing disebut. Lho ngoten mawon Gusti Allah langsung maringi kemuliaan teng kene bapake anak niki senajan wis seda. Pun al-isruna utawi catetan kang kaping 20. Niki mlampun khatam bismillah nama nyuwun apa? Niki karek kurang papat. Tafsir napa liyane? Nyumanggake kok lan. Penak menyumanggake. Derek mawon. Enak kuwi ora usah milih. Nek pas ngene manut. Ali suruna utahe kang kaping 20 suilat tau ditakoni sapa umroh al-Firghaniyah. Bunyai umroh al-Firghaniyah. Wali putri. Wa kanat lan ana sapa umroh iku min kibaril arifat. Setengah saking pira-pira tokoe al-arifat wali putri. Ngoten. Ditakoni pripun? Mal hikmatu mau tawi napa iku al hikmatu hikmahe fi annal junuba ing dalem sak temene wong sing lagi junub wal haidolan wadon kang lagi haid iku manhiyani dilarang karone dilarang dicegah an qiraatil Qur'ani saking maca Qur'an dunat tasmiyati ora dilarang maca bismillah. Wong haid wong junub maca bismillah mboten napa-napa lho. Tapi lek maca Quran innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Niku ayat Quran. Surat An-Naml. Gak oleh lek diwaca niku. Tapi lek sampean arep ngangkat meja bismillah, arep mangan maca bismillah, arep maca bismillah. Masih junub ya ora apa-apa. Maca bismillah. Nggih. Li anna tasmiyata krana sak temene maca faqalat. Monggo jawab sapa si umrah, jawabe nyai umrah piye ngene lho ya. Jenenge wong mukmin kuwi kekasih lak Gusti Allah. Lho. Nek wacanan Qur'ane pancen ya suci banget. Aja sampai diwaca sing lagi kotor. Tapi lek soal nyebut kekasih kuwi mosok iso diempet. Jenenge mbah nyeritakno putu ngono mosok gak oleh. Mbah kok gak oleh cerita bab putu malah gering bu maratuamu. Kowe ndek maratuwa men ngomongne putune, nggih putune iki anakmu. Wis to mak rasa diceritakne putune kuwi ya. Mbah kok ora oleh cerita bab putu ya. Padha karo nekek ngono kowe. Nggih. Kemaremane wong tuwa mbah iki lek iso nyeritakne putu wong kebanggaan. Lah semono kok kekasih li anna tasmiyata karena sak temene maca bismillah iku zikru ismil habibi nyebut asmane kekasih. Ar-Rahmanir Rahim iku lak pengasih, penyayang ngono ta. Lah mosok nyebut asmane kekasih ora oleh. Wal habibu utahe kekasih iku layumna ora dilarang min dzikril habibi saking nyebut kekasih. Upama enek wong antipati anake kadung duwe sirisiran umpamane ngono kadung duwe sirisiran terus dicegah cekon rene awas lek rene pacarmu Pak biacok lek rene
Iso nyegah ngono iso. Lah tapi pacare anakmu mbok kandhani ngono kuwi ning kono-kono cerita-cerita kok iso nyegah. Nggak iso nyegah ngono. Pemene kan kok disebut ning jerone lagu, kok iso mbungkem wong nyanyi kowe. Pemene anakmu jenenge Zubaidah. Terus apa pacare anakmu kuwi terus nyanyi karaoke Zubaidah. Terus awas muni Zubaidah nek contoh sing kowe. Apa ya iso? Mboten saged. Fa intam minni ilaiha piye kok. Falatam na'u minni alayyal qawa. Falatam na'u minni alayyal qawafiyah. Lali aku lengkap ini. Lho lagune apa syairane anu. Syaire Laila Majnun. Majnunu Laila. Bahasa India dadi Laila Majnun. Majnunu Laila iku wong lanang sing gendhengi Laila, jenenge Qais Ibnul Mulawih. Qais Ibnul Mulawih niku karo kampunge Laila, wong pancen gendeng kok. Anggere mara ning kampung diurak karo pemuda-pemuda kono, agek mara ning Gapura Asabri ngono wis. Urak. Nggih, aja rene. Ya aku wong kampung, mergo pacare ning kene, Lailane ning kene. Lah kok ndeke woro-woro ning pasar. Ning pasar kono, lah nek ning pasar ae wong krungu to. Zaman biyen ngono, lek pengen gawe syairan terkenal diapane wong akeh, leh nglagokne ning pasar. Ning pasar karo ngamen. Nglagokne niku. Wa intam na'u minni bilaila lali wis. Lali dipaksa ora kena. Pas eling wis bareng ngaji. Apabila kalian wahai pemuda berhasil mengusirku dari kampungnya Laila, oke lah, saya terima. Memang saya nggak patut mendatangi kampungnya Laila. Tapi jangan sekali-kali kamu punya keinginan melarang aku untuk menyanyikan lagu-lagu tentang Laila. Niku gak iso diempet, malah omong-omong. Malah muni ngene barang ning kiwa tengene Ka'bah. Qais muni ngeten. Aroni idza shallaitu yammamtu nahwaha. Biwajihi walau kanal musalla waraiya ngono. Aku iki duwe pendapat, jereke ngono, duwe mazhab. Sakjane wonge lek salat kudune madhep ning omahe Laila. Ya senajan kudu nyingkur Ka'bah. Wong gendeng nggih. Iki saire wong gendeng, kadung seneng karo kekasih niku sampai sama. Ora kok aku musyrik ora, wa ma biya israkun. Aku iki ora musyrik. Kok nyekutokne Gusti Allah mbek lelek ora, cuma lara ane atiku iki lho. Ora iso ketambanan lek ora madhep ning omahe. La ilang. Ngoten lho. Kot ayat tabibal mutawiyah. Dokter ndiye ra iso marasno atiku. Lek ora diobati la ilang. Nggih, niku kekasih. Wong mukmin iki kekasih Gusti Allah. Obat mujarabe kekasih iku lek upama ora pethuk wong iki lek ijek oleh nyebut jenenge. Ngoten lho nggih. Lah nek terus engko maca Quran wis ora oleh. Bismillah ora oleh, lah terus piye? Nah niku kekasih-kekasih iku ora kentekan apa istilah ora duwe jalan melampiaskan hubungannya. Bon. Niku nomor 20. Al hadiyata wal isruna utawi catatan kang kaping 21. Iku kila didhawuhaken fi qaulihi dalam dawuh Gusti Allah ning gone basmalah dawuh Ar-Rahim, asma Ar-Rahim. Maknane apa kuwi? Huwa utai Ar-Rahim. Huwa utai Gusti Allah taala mulur Allah iku Rahimun. Ngono sing dimaksud Ar-Rahim iki Gusti Allah iku Maha Pengasih yang abadi.
Berarti ning akhirat. Mulane kiai sepuh-sepuh lek maknani bismillahi ngawiti ingsun kelawan nyebut asmane Allah, Ar-Rahmani kang paring welas asih donya akhirat, Ar-Rahimi kang welas asih ing dalam akhirat bloko. Ngoten ta nggih? Niku cara biyen. Cah saiki ra patek krungu ngono kuwi. Anake ya di mana kemana di mana. Wan, visit tati mawadi'a. Jadi sing dimaksud rahim niku welas asih bihim kelawan wong mukmin oleh welas asih visit tati mawadi'a ing dalam 6 pira-pira panggonan. Jadi pos-posane pekewuh sing berat teng akhirat iku enten 6 periode, 6 babak. Suwe-suwe lho iki ora diluk-diluk piye to anggitmu. Sik napa nggih? Suwe banget ribuan tahun setiap babaknya itu. Mulane alam akhirat itu ora ana bandingane karo alam dunya. Mulane lek kowe ning dunya kok rekoso, ora usah susah diluk ae kok. Ora usah susah diluk ae. Mari ngene penak. Semono lek kowe diparingi penak ning donya aja demen-demen wong diluk kok mbok demeni nggih apa. Nggih. Nah. Sing penting rahimun niku enten 6 panggenan nomor 1 fil qabri wa hasyaratihi. Gusti Allah melasi wong mukmin ning jerone kuburan wa hasyaratihi sertane pira-pira gegermetane kuburan. Wong mukmin sing tenan iki lek ning jero kuburan niku jasate ulese mboten dipangan gegermetan. Nggih ta? Utuh mayite uga ulese. Ngono ta nggih? Nggih. Nomor 1, pirang tahun kuwi? Lah ya mbo lah kiamate sok kapan? Jadi lek kowe mlebu ning kuburan tahun 2020 pamane ya sampai sok kiamat diulasi Gusti Allah mergo sampean mukmin. Nomor 2 wal kiamati lan ing dalem dina kiamat bangkit wa zulumatihi lan pira-pira petenge kiamat. Masyaallah kiamat itu peteng loh. Peteng itu tidak ada kepastian. Wong moyang mayeng ora jelas sapa sing dieloki. Tangi golek-golek kanca kimbuh ning ndi kancane kabeh ngurusi awake dhewe-dhewe. Nggih. Pekewuh banget kejaba wong sing diwelasi Gusti Allah. Nek wong iman diwelasi karo Gusti Allah. Diparingi tenger. Enek cahayane iki enek. Klip. Oh, kanca kuwi. Enek klip-klipe kuwi. Nggih ta? Simpangan puratan rapet biar oh kanca ngono ta. Nggih mboten. Ketara kuwi. Biar sinar ta kuwi. Biar kode kuwi enek momen kuwi. Ngoten ta? Lek pitulungan biar. Niku wong mukmin. Dadi sok dina kiamat dan kegelapannya Allah akan memberikan jalan keluar bagi orang mukmin. Wal mizani wa darajatihi. Nalikane timbangan ngamal lan derajat utawa nilaine timbangan. Bar ditimbang ana nilaine pirang derajat. Maksudnya dibanding eleke karo apike iki sisane sik pira. Nilaine apike pira, nilaine eleke pira, nek dikrus pira. Niku enten derajate. Lho niku bagi wong mukmin tetep angsal pitulungan saking Allah. Sampai enten kisah nyritakaken bijing niku enten wong napa ditimbang amale. Timbang amale iki yo miris. Lah kok entek ngamalku.
Ngamal apike lho entek disedot ngamal elek. Tapi krana piyambake niki tahu ngoten. Umantil latine teng ngersane Allah njur zikir nyebut asmane Allah renek wong roh, ikhlas murni memahami kebesarannya Allah. Akhirnya zikire niku luwih abot katimbang ngamal eleke sing mun ditimbang. Dawuh niku jenenge Rahimun fil mizan. Allah maringi kawelasan nalikane ditimbang ngamal. Wonten malih sing nomor pinten niku wau? Nomor 1 kubur, nomor 2 kiamat, nomor 3 mizan, nomor 4 wa qiraatil kitab lan maca kitabe catetan ngamal, rapot-rapot. Wa fazaatihi lan kebingungane maca kitab. Deg-degan lho maca niku. Masyaallah iki lulus ta ora? Lulus ta ora? Lulus ta ora nggih. Deg-degan niku maca pengumuman. Nggih, katut ta ora, katut ta ora. Lah enten tiyang niku sing rapote niku rapot elek kabeh. Catetan ngamal sak pendeleng dawane elek kabeh. Piyambake mboten protes. Maca ya karo dengkluk ngene. Salah bener iki Mas. Panjen elek aku. Oleh pirang lembar elek wis bener sampai diolor. Secara setruk bon. Setruk bon sakmono dawane. Terus langsung balik cengkelak malah metuhi malaikat takok-takok, "Pak, malaikat neraka niku pundi?" Kabeh wong do pengen ning swarga iki wong iki ora malah takok. Neraka niku pundi? Kluntrung-kluntrung goleki neraka. Takok ya akhire. Lho, sampeyan goleki neraka lho. Lah pun jelas kok ngamal kula elek. Akhirnya kalau Gusti Allah malaikat rahmatnya diken nututi. Kalau tututi enek kok luntur-luntur karo mlebu neraka karepe piye ngono. Didangu, "Mas, sampeyan goleki neraka teng napa to, Mas?" Lah pun jelas kula mlebu. Lho, pun jelas menanten keputusan mboten nggih dereng. Sampeyan maca kitab ngamal pun tutup dereng tutup. Alah pun jelas lek kula iku neraka. Kalau Gusti Allah didhawuhi kandhakna wong kuwi kon maca meneh bek menawa enek sing kesingsal urung kecathet. Bek menawa enek ngamal apik sing ora ketulis. Ya sapa ngerti to? Malaikat iki iso kleru. Nggih, malaikat iso kleru lho, Pak. Komputer iso kleru kok. Komputer server niku SMS kadang-kadang kleru ya. Nomornya gak cocok. Malaikat itu ya iso kleru. Akhirnya mboten Gusti pancen pun leres kok. Lho tenan piye mbok teliti tenan? Nggih, pun saestu. Tit kowe mlebu neraka? Nggih, pancen bagian kula ngriku. Wong kula niki nggih percaya kalau enten neraka niku, mboten kula bantah. Saking pasrah. Saya kira kalau Gusti Allah didhawuhi, malaikat, iku lho, ning lemari sanding lawang aras, iku enek pirang-pirang kartu diskon, enek pirang-pirang kartu, iku jajal jukuken. Akhirnya kalau malaikat dipundhut, napa leres ingkang menika Gusti? Ya kuwi kartune jajal deloken kuwi. Iku kartune atas nama sapa niku? Atas nama Suradi. Iki jenengmu. Niku sing wong arep mlebu neraka niki jenengmu. Nggih, niku leres nami kula. Lah kuwi enek tulisan la ilaha illallah niku kowe tau muni la ilaha illallah. Duka kesupen kula. Dadi ndeke dhewe iki lho wis lali. Ning Gusti Allah mboten lali. Lho, ngoten lho nggih.
Akhire kartu diskon la ilaha illallah niku wau. Saiki timbangan meneh. Catatan ngamal samono mbane ditimbang. Ngangge kartu niku mak jeglek. Lah kok entek to niku. Ngamal elek sakmono dawane niku kalah karo bobote la ilaha illallah. Lah niku jenenge rahimun fi qiraatil kitab. Nggih, mergo iman kene kali Gusti Allah diwelasi. Nomor pinten niku? Kawan. Nomor gangsal wasirati lan siratal mustaqim wa ma khafatihi lan medenine sirat. Gak wedi piye wong liwat enek cakar ngalor ngidul nyakari nggantoli lek gak nganu kecantol katut. Nggih ta, kaya wong arep budal ngaji lak akeh cantolane ta. Menggo marung resto ngaji. Kecantol ngoten niku kan saged terjadi. Jane ya wis arep budal ngono. Bojone ngelena grimis-grimis Mas ra usah ndang masuk angin ngono ya wis ra sida budal kecantol. Nggih. Nah, sing aman niku panggah wong mukmin. Mergo pemene wong mukmin sing sregep grombol. Niku lek liwat Siratal Mustaqim grombol. Nganggo rombongan. Numpak langgar, numpak masjid, numpak pengajian. Sret, dadi sing arep gantol wedi. Nggih ta? Ora wani. Ngono. Jajal niku enek supporter rombongan numpak truk. Ora gak dicegat. Wani kowe ngendhek. Mas, sida ditawur kowe. Supporter. Lah iki wis rombongan wong mukmin liwat Siratal Mustaqim. Jangkar-jangkar sing arep gantol ora wani. Oh wong mukmin gak wani. Mendelep kabeh niku gantol-gantol niku. Pun. Nomor terakhir wanari wa darokatihi. Nggih ning neraka. Dadi eneng wong mukmin kuwi njegur neraka ki enek. Banyak enek. Tapi mesti diwelasi Allah. Dintas. Ngoten. Pengene lapisan-lapisane neraka niku kali Allah mungkin diresiki sangka wong mukmin. Jadi lek nek wong mukmin kecacer dijukuk, sampai sing terakhir niku kare sak kelenteng. Terus dikum teng telagane Kanjeng Nabi terus engkel terus dadi wong tapi ireng. Terus didusi meneh malah kaya wong. Terus kongkon nunggu ning ngarep swarga ki ndelongo apa ya. Roh enek bidodari arep omong wedi tapi pengen. Roh enek wong pacaran mbek bidodari. Aku jane yo pengen aku lek omong ndang neraka neh. Wong lek kadung tau kleru trauma to nggih. Niku wis meneng. Le, ndelok apa iku pengen kaya iku apa ora? Ah ampun guyon ah. Ditawani diarani guyon. Pun guyon ah. Lho kandhane iku kuwi duwe bagian kaya kuwi. Dadi carane arep mlebu swarga iku lek wong sing ora patek jodoh sing wis nguri dhewe mlebune swarga niku golek dalane swarga iku wis angel padahal wis mentas niku. Mulane ya beja-bejane wong sing duwe guru, beja-bejane wong sing duwe mursyid niku gampang dituntun. Swargamu ana lho. Akeh sing dudune. Bon, tapi tetep wong mukmin senajan mlebu neraka tetep dintas kalih Gusti Allah. Bon. Nomor 22. Wasaniatu wal isruna utawi catatan kang kaping 22. Iku kata batau nulis sapa arifun Mbah Wali, wong ahli makrifat. Nulis bismillahirrahmanirrahim ing tulisan bismillahirrahmanirrahim. Wa ausolana wa wasiat sapa arif antuj ala yen to didadekaken sapa bismillah tulisan bismillah didadekno fi kafanihi ing dalem ulese al arif. Dadi enek wong sepuh ahli makrifat pesen solek aku mati iki bismillah kuwi iki deleh kafan. Fakila mongko ditakoni sapa lahu arif, ayu faidatin laka fihi. Faedah napa, Mbah? Laka kedue panjenengan fihi ing dalam tulisan bismillah. Gunane napa? Fakala mongko dawuh sapa arif,
perlune aku sampeyan tak matur. Aku matur aku lu bakal matur sapa ingsun yaumul kiamat ing dalem dina kiamat ilahi duh pangeran kula. Ba'ath tamun kirim panjenengan kitaban ing kitab Quran. Wa ja'al talan dadosaken panjenengan unwanahu ing alamat adrese kitab. Bismillahirrahmanirrahim ing bismillahirrahmanirrahim. Quran niku lak kawitane nganggo bismillahirrahmanirrahim. Nah, goro-goro enek kertas ditulis bismillah. Niku wae ceblok diunggahne nggih. Nggih mboten. Tapi lek tulis enek kertas kok dienggo nulis ramalan. Kira-kira diuntel-untel apa diunggah-unggahne? Diuntel-untel. Nggih. Nah niku. Mulane sama-sama menungso fa'amil mergo nggawa bismillah. Fa'amil mongko mugi memperlakukan panjenengan ing kula. Jenengan perlakukan biunwani kitab bikakalan perlakuane adrese alamate kitabe panjenengan. Tegese diparingi kemuliaan. Asali satu wal isruna utawi catatan kang kaping 23. Iku kila didhawuhaken bismillahirrahmanirrahim utawi bismillahirrahmanirrahim. Iku tis'ata asyara harfan 19 huruf. Bismillahirrahmanirrahim ku isine 19 huruf. Bismi 3, Allah 5. Nggih. Ar-Rahman 6. Pira? 3, 5, 6. 14. Nggih. Ar-Rahim 6 lho. Pira? 3, 5 pira 8. Lho, 3 4 jeng Allah 4. Alif lam lam ha 4. 3 4 7. Nggih. 7 6 13 6 19. Bismillahirrahmanirrahim 19. Wa filan ing dalem hitungan 19 faidatane utawa ana faedah loro. Idau mau ta nomor 1 faedah iku ana zabaniyata sak temene malaikat al-gujun neraka. Malaikat sing tukang nguncal-nguncalne wong teng neraka iku tis'ata asyara ana 19 pleton 19 seragam enek seragam A seragam B sampai 19 iku duwe objek dewi-dewi ana sing khusus pelanggaran iki uncalne itu seragame dewi sing tukang nyantol tukang zina nek dhewe sing tukang gandol tukang mendem ana dhewe ngono. Lah bagi niki 19 kelompok niki duwe penolak. Fallahu mongko te Gusti Allah taala iku yadfa'u nolak sapa Allah. Baksahum ing apa istilahe? Baksun ing penyiksaane 19 iki mang ditolak biadil hurufi kelawan iki huruf atisata asyara kang ana 19. Jadi enek sak grup kuwi sing wedine karo ba enek sing sak grup wedine karo sin ngono ya enek sing sak grup wedine karo mem ngono ya enek. Lah mongko kowe iki munine bismillahirrahmanirrahim dadi wedi kabeh. Adalah. Dan malih awal faidah tusaniyah. Khalaqa dadiaken sapa Allah taala alailain dalam welirina wal naharolan wengi alailain wengi wan naharolan rina dadiaken arbaatan wa isrina saatan ing 24 jam. 24 jam. Suma faradun limajibaken sapa Allah khamsa sholawatin ing 5 sholatan fi khamsi saatin ing dalam 5 jam. Sholatin 5 jam, sisane karek pira? 19 ya ta? 24 karo 5 kari 19. Fadhil huruf tis'ata asyara. Mongko ta iki huruf 19 iku takok utumiba apa hadhil huruf tumiba kafaratin ing dadi penebus lidzunubi maring pira-pira dosa. Alati kang takok kang tumiba apa lati fitil kasaati dalam mengkono jam atis ata asyara kang ana 19. Matalah. Kinten niku mawon mugi manfaatipun. Monggo ndonga sareng-sareng maos suratul Fatihah
menawi sampun dumugi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in dibaleni ping 11 kalih ngaturaken hajatipun piyambak-piyambak dhateng ngersanipun Allah taala. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. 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 Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.